Yo. Kebiar seni broyo tradisional. Reo Gembong Bawono tetap berkibar. Ojo turu sore kaki ana dewa nganglang jagat Jawa Bogor kencana
pun donga tetulak sandang kelawan pangan gawanira bagianipun wong urip sabar narima eling padha dieling-eling urip ning alam dunya amung sepisan mula kudu goleki dalane keselamatan supaya selamat ning dunya ya selamat ning akhirate minangka dalane keselamatan kudu angerteni isine keselamatan lan pagere keselamatan isine keselamatan yaiku kasusilan lan pagere keselamatan kudu anduweni curiga waspada kuatir hati-hati aja gawe gelane liyan ayo ngir eling padha dieling-eling sing becik getitik sing ala ketara yo desane Yoso Wilangun kecamatane Kutha Lumajang kabupatene
Baiklah hadirin pemirsa yang berbahagia, terutama kami tujukan kepada tuan rumah Bapak Imron dan Ibu Soyi sekeluarga dan para undangan yang kami hormati. Dan tak lupa pula kami tujukan kepada para penonton masyarakat muter yang kami cintai. Tak lupa kami sampaikan selamat malam. Selamat berjumpa kembali dengan kami keluarga besar Paguyuban Seni Reog Gembong Bawono dari Desa Mundur Barat, Wosomilangun, daerah 32 Lumajang, yang mana pada malam hari ini dipun pandigani Dini Ki Bopo Johan pribadi. Hadirin, seperti biasanya Gembong Bawono akan menampilkan atraksi-atraksi perdananya, yang mana siap menghibur Anda semuanya. Untuk atraksi kami yang pertama, kami tampilkan kreasi baru dari Gembong Bawono. Dan yang kedua akan kami tampilkan tari Sekar Jadilan. Untuk acara kami yang ketiga, kami tampilkan tari Reog Ponorogan, yang dilanjutkan tari Rampak Barong Amboyo. Dan pada malam hari ini Gembong Bawono didukung sepenuhnya Riba Mulia Audio Sound System dan kerja bareng RJS Production Video Shooting, dan dihadiri Kultur Project Official ya, dan para youtuber yang lainnya yang berasal dari kota Lumajang. Hadirin, selamat menonton. Selamat menyaksikan Sugeng Amir Saninun. Gembong Bawono Reog ingkang sampun kondang kaluko. Gembong Bawono kondang sae lagae nuswantara. Yo. Pamirsa kakung mewah putri. Sugeng rawuh, sugeng amir sani. Menika kula nyuwun ngapura. Gembong Bawono berkibar salamya. Kapiarsa swaranipun lerombake samudra. Baiklah hadirin pemirsa yang berbahagia, untuk mengawali jumpa kami pada malam hari ini, sengaja keluarga besar Gembong Bawono akan menampilkan siluman macan Gembong Bawono bersama RJS dan Riba Mulia Sound System. Hush, hey, ya.
awas. Halo. Awas. Maca diri ker. Ayo. Yo. Lo. Ayo. Adik Akib tumpakno ker, sing ulang tahun ker. Ayo. Putrane Ibu Soyi, iya. Ayo, Akib. Lah iku gak apa iku. Nah. Hei, ya. Lah, lah. Iya iku gak apa. Iya. Lo. Ya. Ayo kati diri gending ngelabur langit. Yeah, oh, hey, hot, yeah, Oh, dikirim aqua ke atas panggung.
Ya, ya. Lo, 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 lo. Ya, ya. Baiklah Dirin, itulah tadi siluman macan Gembong Bawono yang mana telah lepas dari pandangan Anda bersama. Dan untuk selanjutnya akan kami tampilkan tari burung beri. Burung beri kanthi areng gede Kerajaan Banyuwangi. Gembong Bawono ada era Jazz Production. Gandeng tangan ring pinggiran, pinggir pesisir Kerajaan. Pisik-pisik semayanan, menteri janji urip biareng. Sir-sirian ambi kanjangan yang ngasih Banyuwangian. Kerajaan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi, lanang wadon kang nekani nyanyikan susah hati. Oh, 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 ya. Ya, oh, ya, ya. Lo, ya, Baiklah hadirin, pemirsa yang berbahagia, itulah tadi burung beri yang mana telah lepas dari pandangan Anda bersama. Dan untuk selanjutnya akan kami tampilkan salah satu siluman
yang berasal dari Alas Purwo Banyuwangi, Mahesa Lawung alias Siluman Banteng bersama RJS dan Rimba Mulya Sound System. Iki tumpakno Bob, sitok iki Bob. Iki. Ya. Hey. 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 Ya. On. Ya. Baiklah hadirin, itulah tadi Siluman Banteng telah lepas dari badan Anda bersama. Dan untuk selanjutnya akan kami tampilkan atraksi kuda kecak, ya, kuda berdiri, yang mana pada malam hari ini didampingi dengan dua pelawak kondang, ya. Siapakah dia? Pelawak dari Hong Kong, Hu. Nice. Ya. Inilah pelawak dari Kemong Bawono dengan wajah yang tidak asing lagi. Ya.
Ranjaran sing ngongkon ngadeg apa lomba sapa? Ngadeg. Salah wis dadi jaran ndak? Kabele. Ayo. Mas Jafar aja dilungguhi Mas, kabele Mas. Ndak dawa, ndak enak. Waduh. Ngono ra. Enak kacau kencing manis. Penyakitan. Apa? Kok kencing manis? Loh, biasa di jaran kencak kaya ngono no. Enak kacau kencing manis. Duduk ngono ki. Apa? Ngene lho. Kontole. Kon sing genah. Loh, aja ngisi-ngisini raiku nek kene kon. Kan bener. Apa? Kon. Maksudnya itu bukan. Waduh, arek iki rek angel. Kon. Tole. Lah tole. Tole dudu to. To. To tukang kendang dangdut iku sing topian iku. Jenenge to. Ado-ado teko mundur barat. Iya. Nang desa uter kene. Iya. Him. Hah? Saiki ngene Him. Apa? Carane tolong kok ninggirno nang awakmu. Iya sih tak takon. Jaran munduran. Lah, Mundur-mundur nih tempat nang arek. buntute iku dudu gembuk nak, kayu iku. Iki mosok sih kene jaran ngene. Sero iki ana jaran akian iku lho. Jaran gendeng. Ayo, Him. Hah? Nyo. Apa Mas? Awak dhewe suwe ndak ketemu mbek wong-wong nguter kene. Iya. Aku percaya. Lek ono roke Pak Johan. Oh. Gembruduk teko kono mrene, teko kono mrene, teko kono mrene. Saking senenge iki. Senenge. Tapi seneng delok, Seneng delok. ndak nanggap. Aku rugi. Him, percaya yo. Suwe ndak ketemu. Iya. Mbak-mbake mas-mase ganteng-ganteng. Iya. Wedoke ayu-ayu. Suwe ndak ketemu lah kok ireng. Le saiki ngene. Iya. Aku iki rada pusing saiki le. Lho apa Mas? Aduh. Ngeding-ngeding dengar-dengar krungu-krungu. Oh, sak kecamatan. Iya. Iya. Sampean iki belantik artis. Kulo. Nggih, jenengan belantik artis terus sih. Nggih, artis di PT Sumbohan iku. Oh, Jadi, berarti sampean dadi juragan PT warna-warni. Ya, bagi masyarakat Uter, nggih. Wis ndak usah Nek promosi. foto PT warna-warni nang kula. Insya Allah Rioyo kene bele wis. Ndak aku wingi tuku papat pate kabeh. Ndak mau Pak. Takon Pak Johan iku. Apa? Pak Johan ki percaya ki. Tuku piro? 10. Tuku yo. Heeh. Tuku 50.000. Bayo, Pak aku takon. 10.000 berapa? Oleh 6. Oleh 6, Bu. Baru kono tanggapan yo. Hem, PTE saiki di omah hem jere. Opo? Opo Cak? Kari cae mati kabeh. Kari cae, lho kok iso? Jenenge PTE Sumbohan. Boko.
Ya wis, le, saya ingin ngene. Iya. Awak dhewe lek guyon tok ndak ono mandeke. Iya iya. Aku kepengin artis itu wis. Terus. Artis wis raken wis. Ndek kene iki sing rambutnya dawa rada lemu ono. Heeh. Rada gundul titik rapi ngisi ono. Heeh. Lah aku golek situk. Aku wis. Aku. Ah. Yo. Iya wis. Temenan yo. Iya. Saiki kuduan. Iya wis. Iya. Sik aku tetakon. Iki ndek omahe bapak sapa asline sih? Lo. Mul. Mul untumu gua. Bapak Imron. Oh, Pak Imron. Nanti wonge. Hah? Oh, Imron panjang. Iku Imron opo? Tak golek artis yo. Ojo ngecewakno aku. Tak kira, Mas. Iki cakepan larang le. Lek Piro? kadar kae tuku jemblem gawe kon turu dek jemblem ngono ah. Ya nek ngono aku wis tak gawe kulaan PT isuk. Iya. Iya wis. Heeh, ndang. Ojo suwe-suwe. Percaya oleh bapak tuan rumah ya. Ning kene ndak nanggap reok tok. Hah? Kon ndak usah anohim. Hei. Aduh. Hop. Mas. Hobi. Apa? Kuali iki. Aduh. Ya apa arek iki ya pasang klambi sok walik ya. Duta genti. Dong ngawur kon. Apa? Memalukan dunia persilatan. Hei. Kayak koyo kamat tadi. Ki. Abu percaya artis tekon di Iki sana. apa Hei, iki? apa iku? Anu le, mbae tangi le. Le, Mbae tangi. mbah untumu wa. Sik, tak JP sik. Ora ulo iku ora. Ojo le, ki. Digepuki ulo iki. Waduh, wong tuku ulo 2000-an koyo ngono kok eman temen ngono iku. Piro? 2000. Untumu wa. Apa? 30.000 iki. Ayo, aku ndak butuhkeun masih ndak ngulo. Lho, jenenge niki kenalaken namine Sanke. Bayo, sanke. Lho, bahasa Inggris ulo kan Sanke. Wah, snack deh. Hah? Oh, iki lho. Snack. Iki, Pak. Lho, melet. Wis. Loh, berarti sampean sing artis saiki. Ora dawa miki, Mas. Bu. Percaya, lek kadar perawan uter ndak ono apa-apane. Oh, lek koyo aku tok le. Iya, gendeng. Jariku lendi rambanas disuwu nang mburine iku kuning yo. Endi? Iki. Rabana suntumu ya. Apa? Sepet. Saiki ngene wis. Apa? Aku panjen temen butuh artis saiki. Nggih. Suarane sampean tak tes sih. Dites. Iya. Aku kepengin weruh kualitas sampean. Oh, dites suarane. Lek kadar ujug-ujug teko pas moro-moro tiba. Ya ayo dites. Ayo dites. Ya apa? Lek tanganku mendhuwur, Nada tinggi. tanganku meningsor. Nada rendah. Wasno ya. Iya. Wasno. Wasno fokus. Fokus. Hitungan ketiga kamu kali. 1 2 3. Oh, durung. Apa sih? Oh, di Lho kene koyo anu Bu. Akan nada tidur. Ngene turu. Lagi. Ayo. Ah! Lho ya apa iki? Ha. Oh, ngomong lah. Aku bayar rek. Dalu dikerek sing kali late berarti. Ayo. Lah, penyanyi kabeh kok weruh nada dhuwur, nada rendah kabeh iki ngerti. Lah, awak dhewe iki golek swara iki sing tepak. Terus apa? Nada ya nada le. Terus Tapi nek diindekno ngene, pedhot gorokanku. waduh, iku ketinggian. Oh, iki ketinggian. Saiki rendah. Hah? Mau gini.
Oh, ngono-ngono labe wis domble tambah di anu mic. Awas Nora. Ha. Wiyuh. Ha. Kurang remah. Ha. Kurang. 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 Dadi koyo baung awake. Raimu loh. Ayo wis. Saya nyanyi nih. Iya. Ayo nyanyi. Lo siarno. Bayo. Oh. Iya. Siarno saiki ya. Ben. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para ibu-ibu yang sudah mendatangkan pengajian, Ampun adigal dunya. Lah dikoyonya wong kepaten tadi. Apa? Anu iki Semangat anu. ngono ah. Iya goblok temen. Assalamualaikum baru batu lep. Bapala. Opo iki? Sik ku apa sih? Anu iki penyanyine Pak Johan iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya iya sepi. Ono ngarep dhewe tapi ndak waya wong Sing ngono. mau diburi coba. Baiklah para penonton dan para tamu yang berbahaya. Hah? Bahaya. Berbahagia. Ya nyanyi. Kene nyah lawak dhewe ngomong berbahagia ge. Oke. Bahagia ta? Oke. Tak ngono. Bahagia sama tak? Aku Hah? nyesel kok. loh. Kembang Bawono akan menampilkan pemulung. Endi? Hah? Endi memulungi? Sampean Terus tukang rosokan awak. apa? Ki kumpul ngono akan menemukan penyanyi ngene iki. Ibu penyanyi. Ya artis iku. Iki dudu artis, Pak. Apa? Kritis. Ente bejan. Kembang Bawono akan menampilkan Ya. Ya. menampilkan artis yang tidak asing lagi. Dia cantik jelita. Koyok pecodon ra ini. Bodinya aduhai seperti gitar pecah. Dudu gitar pecah, Mas. Nopo malih. Acor. Suaranya merdu seperti petir minum kelapa. Bukan nyebek kenapa? Apa? Yang udah dasmu ini bisa. Ah. Oke. Mau dak. Yang udah dasmu ini. Oke. Anu. Kenalakan niki tuyule Pak Johan nih. Loh, masih yo koyo tuyul ini ndak sembarang koyo tuyul. Apa? Iya boleh aku gondol ngene lele, tapi lek aku cokol rambutku timano ndak ganteng ah. Oh, anu. Niki namine Ndang nundas. bongo. Tanganmu tumo-tumoto, oleh tumone apa? Tak kok buane ora nopo. Ayo Serno. Nah, Siapa dia kalau bukan? siapa jenenge? Ibrahim. Oh, ini dia Ibrahim tukang jual ayam warna-warni. Mogo ayame. Ayam. Jadi itu Apa? orang anu iki. Oh, oke. Siapakah dia? Dia siapa? Artis yang tidak asing lagi. Yang terkenal di dunia Akhirat. mate wis. Anu. Iku. Oh, den dia anu iku. Hah? Dudu jule apa rek ning ngepres. Farel untumu pilek gua. Bayu gandengan Farel bekon. Anu. Nah, Era. Kadi. Gerajakan Banyuwangi. Hah? Banyuwangi. Wangi. Asik. Gerajakan Banyuwangi tubuh. Raino Wengi. Ya, kok nyanyi wis nyak wis. Ndak sih. Aku lek telung dino ngoyok ngono. Otak ringanku hilang le. Jene wo stres. ayo lanjut dong.
Stres oh. Kerajaan Banyuwangi Raino wengi sing tau sepi lanang wadon hangemyangi ngilangaken susah ati logo ning pasir-pasiran sembur-semburan ning trotoar Ayo. Swamblek iki kemarin lho. lanang wadon hangi gerak lanang wadon Kesurupan him. Oh. Kon kepengin kesurupan. iya Lungguh. dadi aku Iya dadi tak lebokno setane. Bismillahirrahmanirrahim. Wesi ya wesi. hah Besi ya besi. wesi ya wesi mas idune mas Bilang ono Bang Duso Plakon. Setan lor, setan kidul, setan wetan, setan kulon. Bangwa! mlebu Apa? idumu badeg mlebu Melbu setan nih. ngene lho ki Ya apa? oh setan wetan setan lor setan kulon rodok ngidul Anane. mlebu nang aku agian oh iya him iya oh iya wis iya iya Apa disemayani nang setane ati melbu? iya Wis. atraksi Atraksi. Yo, os. Yo, jangan ditiru adegan ini Ger. Ayo, atraksi Ger. Ucap tepuk tangannya. Ayo, orang kroso. Dur dole. Aduh, Aduh, Lapa turu? Ngeluh mas. Sakit dek. tak kira empu ki Apa? kok atos ki Loh, ono duren gelem lagi sedul. iya cek pecah dasku Ayo dadi. sandal pedot iki Pak sandalku pedot oh iya tak ganti mana him oh, iya, Tanggapan bendino. Ngingoni anak bojo. Sandale pedot. jok kondo-kondo ki Kondo-kondo apa? yo mati sisi kanjane dadi mana Dadi maneh? Ndak kroso le. hah Wis. Os, amboyo. Ayo. Keteboker. Ayo. Gini on. Ayo. Ah. Lo. Sopo iku? Iku lho sopo iku? Jaketan pink. Ayo. Aus. Ayo. Iya. Sopo mari mepe bako dak dintas. Iku sego diseni tumo dudu tumo sing metu unta. Ya. Abu kereng setan Ibrahim. Opo? Ndak iki aku ndak iki. mas mikir nyetrum diakre lambeku mas aduh Ayo. Ndak loh, alay iki. alay-alay opo bareng kok setrum temen kon Ayo,
Setan teko ndi? Setan teko ndi? Apa sih? Abu ki. Apa Hem? Mate kan jane re. Saking awakmu enteng ngono. Setan teko ndi, Mas? Tereng iki setane Pak Johan mlebu iki. Setan teko ndi? Rene njaluk apa? Setan teko kula rodok kidul kene. Njaluk mangan. Mari ki. Bakso. Mari mangan bakso. Campur wis. Mari. Terus ini njaluk apa, Dim? Rambanan ah. Coba tau sapi awak iki. Terus ini njaluk apa? Loh, kawis ngerti dhewe. Le setane macan Arab iki mrene jaluk duit biru. Ndak maido kesuk Senin nate bayar mekar kono. Nggih anu Pak, besok Senin Pak, wayahe mekar Pak, ngoyok. Hah? Ngoyok besok aku. Salah dobel ya. Tuan rumah lo nganu buaya di kono. Loh, Kok gelem ah berangkang mrono ah? Loh tinggalin sik waran. Hah? Iki ono anu arek dadi waran. Waran lagi. Ayo Pak. Pak Imron. Opo? Ah. Opo sih? Wes apa ta? Monggo Pak Imron. Setan dadi Pak. Kasih jalan Him. Him. Iki lo Him. Ndi? Muantar lagi kono. Duit biru Pak, besok Senin Pak. Iku. Wayahe bayar aku Pak. Nah, kasih jalan Him. Ngadeg kok. Ndang awak iki. Ndak ono iki. Hah? Ndak ono. Ndak ono. Ya wis ayo wis. Ayo nanti. Balik. Wis. Ngene wis. Le. Ndak dadi wis. Ini yo. Ngene ndak kon ndak timbang dadi kon ya. Iya. Sing duwe gawe Pak Imron. Iya. Ndak mungkin Pak Imron ndak duwe dulur. Dulure akeh. Iya. Wah. Mau ngarak mau. Iki anake iki. Anu sapa? Lah diwakilno kon makilno. Iya duk. Oke. Ayo dipendek ayahe duwe. Nah. Hah? Loro weteng. Iya muasno raimu. Oh iki. Monggo bapak. Iki kae kita ae. Him. Ah, Ngene wis. apa? Mbek ngenteni dulur-dulure Bapak Tuan Rumah Ahmad tuh. Iya. Menawa keluarga ora sing njaluk lagu. Monggo sing badhe request lagu. Duk, njaluk lagu apa sampean? Hah? Hah? Balonku. Yo. Nyanyi balonku tapi rada diarap-arapno. Oh, ngono ah. Iya. Balonku. Oh, iki, Pak. Halo. Pak Imron. Iya, Pak. Hahe timano kancane ya. Pak, waras yo. Loh, timano. Aduh. Nah, iki. Lah, Pak. Waduh. Niki. Loh, wadahe. Iki Pak, Pak Baron, Pak Imron. Pak. Ayo. Lah, yo kesetrum temen yo. Oh, klambihe padha-padha ki. Lah. Pak Imron. Piye kabare? Alhamdulillah. Celon kabeh Pak, dulure Pak. Takon ana njaluk lagu paling. Bu, nyuwun lagu napa jenengan? Hah? Nganu. Ngorek. Hah? Oh, sing enak. Oh, lali janjine. Lali janjine. Iya, tak tepak belas janjine, Bu. Rodok jeru ya lagune. Ayo dulure Pak Imron mero kabeh. Wah, ayo. Tanretan Bapak Tuan Rumah. Ah, tak kei lagu anu. Banyuwangian. Iku, sing ngene iki. Bungi buleceng Dentong tak tong dentong tang tong tong dentong. Dikai lagu Apa? anu. Hah? Nggih, tak kei aku sik nyanyi sik ya, tak kei lagu Meduroan, hah? Nggih, ayo Mas. Ayo. Mate majeng Mas. Bayuh mate manceng. Oh iya, kemantene sing numpak reok mang tumpakno jaran. Nah, monggo Pak Imron. Ayo, Mas Diki. Lah, Hah? Loro mangan are, luruan. oh nggih. Kok numpak reok kene kene yo. Ya wis. Heeh. Iya wis. Ya ngono.
Ayo Him. Monggo, menawa Bapak Imron katanya Pak Jaran nih Pak Johan. Bersama Kembong Bawono dan RJS Video Syuting Rimba Mulia. Ayo dulur-dulur sing kepingin Pak Jaran nih Bapak Johan, monggo kula aturi. Mule sepandeng Asik. hak oreng sepadeng Lo akare ngarep seneng lokase det ganjel to. aing mata pengrembeng ngabestika aneng seneng tak kuat bule manteng rasa mate aman Neser kena. Halo, hak rasa ate, abule salah ngarte. Lo. Ngarep mabunga ate, tapi masake ate. Malo rasa ate, abule salah ngarte. Dekein sandal gue. Mabunga ate, tapi masake ate. Ganjel to. Monggo keluarga besar Bapak Imron kali nyonya. Tupano jalan kabeh wis. Mas yo gede opo kuat. Tempeng nggak nikah lebih bagus tubuh buta tak ngatela jika asanding ben lakena asik mata bengerembeng ngabestika aneng seneng Terasa gila. tak kuat bule manteng rasa mate manceng amalo rasa ate bule salah ngarte ngarep mabunga ate tapi masake ate malo rasa ate bule salah ngarte ngarep mabunga ate tapi masake ate monggo bersama Gembong Bawono. Sake ada kaki lek. Sake mas, Ngabes apa lek? ngabes dikabilaken kena. Aduh. Saro direle, saro. Sakno. Waduh iya. Cesaken. Atebeng nggak nikah lebih bagus tubuh buta. Tak ngatela jika asanding ben binina aing mata bengerembeng ngabestika anak seneng tak kuat bule manteng rasa mate manjeng amalo rasa ate bule salah ngarte ngarep mabunga ate tapi masake ate malo rasa ate bule salah ngarte ngarep mabunga ate tapi masake ate. Request dari Nyonya Imron lali janjine. Janjimu lo nang di kok lali-lali ae. Luput. Lah, Dek Fitri, permintaan Nyonya wis mari, ya. Saiki sampean munggah. Nang engko wis ya, engko tak icak guluwe. Mas Ki. Mas Bongo. Kok bongo boleh? Aimu. Saiki ngene Mas Bongo. Awak dhewe lek guyon-guyon to ndak nonteke. Iya. Ah, saiki ngene.
Apa? Sing nyambut gawe dudu awak dhewe tok Nih buri si akeh ki. Heeh, si ana jatilan, Si ono barongsai. si ana reok. Reo gowo piro Pak Johan iki? Wah, nggowo papat. Iya, tadi wong muter sing kate numpak. Ayo wis. Ayo nanti. Mbo. Nah, ayo awak dhewe njaluk sepuro nang bapak tuan rumah Ah. karo nang dulur-dulur Nggih, kene. menawi enten salah luputi Omongan kula. sing tersinggung ning ati ya. Nggih, kula Laku sing tidak sopan. nggih kula nyuwun sepura sobung boten Sing segi. wakeh. Oh iya, Him, Iya. saiki ki acara apa jan Him? Aku karo pisan ki. Loh, Aku ngerti lah awakmu sedih saiki. Him. sedih nemen aku saiki. Iya, kok ditinggal bojomu sih? Aduh, itu iku. Apa? Saya kira tuh Ica iku. Iki kan acaranya kan rapi nih. Iya. Nah, Tapi ulang Mandar tahun. muga bapak tuan rumah mari nekakno Gembong Bawono. Lancar rezekine. Ah, Di anu. apa? Kan anu ki, lancar-lancar terus. Iya, muga-muga tahun ngarep bisa Iso. nekakno meneh. Iya, mari muga haji nanggap reo. Lah, iya. iki apa jenenge wis? Amin, ya rabbal alamin. Alamin. Saiki awak dhewe ngene wis ayo carane ditokno Ditarik barjabar. Iya. Baiklah hadirin, itulah tadi atraksi kuda berdiri dan pelawak Gembong Bawono yang mana telah lepas dari pandangan Anda bersama. Dan untuk selanjutnya akan kami tampilkan salah satu seni tari yang berasal dari daratan Cina Utara milik Master Wong Bapak Johan pribadi. Siapakah dia? Tari Barongsai. Disiarkan langsung dari panggung utama Gembong Bawono, Desa Nguter Pasirian. Yuk. Hongki Pacai. Oish. Hong sing, hong wai sing sing wai. Hong jing sing chuyung phong. Hu ti sư hoi wang sing wang fei hong. Wang le yang le yong, wang le yang le yong, parong. Tari barongsai dari desa Munder Barat, miliknya Bapak Johan Yosowilangun, daerah tingkat 2 Lumajang. Ong sing ong wai sing sing wai. Ong ting sing tuyung phong. Ong ting sing hong wang sing wang fei hong. Wang le yang le yong, wang le yang le yong, barong. Yeay! Tari, tari barongsai. Dari desa Munder Barat, miliknya Bapak Johan Yosowilangun, daerah tingkat 2 Lumajang. Tari barongsai dari desa Munder Barat, milik
Bapak Johan Yoso Wilangun daerah tingkat 2 Lumajang. Ong sing ong wan sing sing oi, ong sing sing tulungan, wuji sing ong wang sing wang fe hong, wang leang leong, wang leang leong, barong su ori ori barongsai, tari barongsai. Baiklah hadirin, itulah tadi tari barongsai telah usai dari pandangan Anda bersama. Dan untuk selanjutnya akan kami tampilkan tari Sekar Jadilan. Andi bini kicer pacaran, Toman Andi bini ki selingkuhan, Toman Andi bini kicer pacaran, lakar kakek Toman Andi bini ki nyare ampongan, Toman Andi bini kicer pacaran, Toman Andi bini ki selewengan, Toman bini setong jana ki korang, lakar kakek Toman Andi bini ki nyare ampongan. Orang lake sanonto masa jen sarah, apa ajaran selingkuh yang kebiasa, tak ambu ketika keputusan, tak aromasa benala sajen tua, Toman Andi bini kijar pacaran, Toman Andi bini ki selingkuhan, Toman bini setong jana ki korang, lakar kakek Toman Andi bini ki nyare ampongan. Gembong bawono orang lake sanonto masa jen sarah,
pacaran selingkuh yang kebiasa tak buah ketika aku bertusah tak aromasa abek rasa centuan. Masih bersama Gembong Bawono.
Iya. Baiklah hadirin, pemirsa yang berbahagia, itulah tadi tari Sekar Jadilan yang mana telah lepas dari pandangan Anda semuanya. Dan untuk selanjutnya akan kami tampilkan pagelaran tari reok Ponorogan gaya Gembong Bawono. Iya. Ayo ngasuh dhisik ganti reoke saiki. Yo. Masih disiarkan langsung dari Desa Muter Pasirian Lumajang, Jawa Timur, Indonesia. Ayo dilebokne alon-alon ngere oke. Nah. Ya. Es. Selamat datang Mas Ubed dan Mas Nanda. Segenap penggemar Gembong Bawono. Ya. Gembong, gembong, gembong.
Mulya Audio, juga ada RJ Setting Production bersama Udan angin awan ngomong tolong sampai no kapan menang kapan teko riko hangsun pujo langit hang bumi kan dadi saksi riko sun welasi monggo putra putri dari bapak tuan rumah sedaya sing badhe numpak reog monggo dipersilakan, terutama bapak ibu lan rondo-rondone monggo. udan Yeay! Yeay, yeay, yeay! Yeay, yeay, yeay! Aus! Yeay! Ah! Ah! Aus! Oh, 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 Ya, ayer persiapan Madiun Ngawi yer. Jos. Terminal Madiun Uter Pasirian. Gembong Bawono, ada juga RJS Production. Terminal Madiun Gendolanku ora bakalan aku ngelaleke yen aku duwe pacar anake Pak Tukira bakal pecah ono ning pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke Orang ngelaleke. yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Gembong Bawono.
Mulia Audio. Oh yes. Juga ada RJS Shooting Production Gembong Bawono. bersama Gembong Bawono. Terminal mati inolanku ora kalan aku ngalaleke yen aku duwe pacar anake patukiran bakal pacal ana ning pinggir prapatan Asik asik. terminal mati ana gawe kenanganku Lo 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 lo. ora bakalan aku ngalaleke Orang ngelaleke. yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Asik asik. Gembong Bawono. Oh yes. Rimba Mulia Audio. RJS Shooting Production. Oh yeah. Yen aku kangen karo sliramu. Ramu. Sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elos-elos anumu ning bubuku. Apane, Nduk? Apa kowe ra krasa tak batin samben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin samben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Yeay. Yeay. A. O A E. Ya. Yeay. A E A E A E. Yeay. Ya, Duk. Ini ada yang request Mas Anto ya. Disiap nih jambu alas ya. Juga untuk kesemuanya putra putri dari Bapak Tuan Rumah sing dereng numpak reok monggo ditumpahkan sedaya. Gembong Bawono siap melayani Anda. Dan juga persiapan jambu alas. Yuk. Alenteng bersama Gembong Bawono juga bekerja sama dengan RM Audio, RGS Shooting di sini. Kalingan mana
kasih sayange karep hatiku kelakon dadi bojone. Ah masa Sayange wis duwe bojo. rapopo rapopo Rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni bersama Gembong Bawono yang datangnya dari Mundur Barat yang dipimpin langsung oleh Bapak Zohan pribadi bekerja sama dengan RM Audio RGS Shooting di sini sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semua dorong ojo Di situ ada kakak saya, Abang Sugiri. Mohon dengan hormat kakak saya Abang Sugiri harap naik ke atas pentas. hati ora bakal lulu ganti Jamu malam tenane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni Gembong Bawono. juga ada Erjes Alenteng jambu alasan kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ojo direbut sumpah ning batin yen kula tidak dikawin RGS Shooting di sini. hati ora bakal lulu ganti Wes duwe bojo iya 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 nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni pegatan nduk sing lanang nduk. aduh ini parah ini matur suwun Gembong Bawono
Kembong Bawono. Jagat Dewa Bathara. Kula nyuwun gunging pangaksuma. Goro-goro kiri-kiri. Lindu segoro ribawaku. Kilat atip cahyaku geni sejati tan rupaku. Jaya-jaya kawijayan. Jayane Gembong Bawono. Kalangkung-langkung kasektenira. Pinayungan kala cakra rinacekan Gunung Sewu. Pat upate kula lanang sun sabetaken Gunung Jugruk segara asat. Langit sapi tuputung lemah jungkar. Gebyar Gembong Bawono tetap berkibar Ayo, Laski, Ais. Iya. Hey.